ada nih. Mari nengir aku mau tau rasa Ita itu rasa kemangi. Kau udah kuat rasa di rumah kue. Wis tak ada nih. Kue ki ramasok. Kenal lah. Gua, pita kayak gua. Gua kenal lah. Nah, lurus, lurus. Nah, wes. Ngelah, ngelah. Bener. Apa? Boleh langsung ambil, boleh. Langsung dibuka. Loh, lagi jeng ngumpul. Cair ke dana kenakalan. Ih, anu. Salaman saya tahu. Salaman. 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 Besti, besti. Besti, boleh. Kalau perdamaian. Salaman tuh, Cok. Ngantuk kok, kan makan kan ya. Waduh. Mau maksudnya apa-apa doang. Dua kowe. Ini iki, aku duwe info. Lah iki lu kenapa wong iki ngomong lu. Mau iki kowe bergibah ke aku kok. Sekor pinan ngendekan. Kan aku duwe mata-mata ke Patlikur. Halo. Bisa orang nera, Mas. Ya, neng di iki. Kilo motorku bocor. Embelno. Ya ya tak share lagi lho. Waduh. Lala kok. Panggilan alam. Yo, yo. Piye to? Wong lagi sedulur kumpul iki teko. Lagi bokonge nempel terus lungguh. Masa ndak? Nek suwe sing ketepret nek ngene malah. Gleget ya. Yo. Iki lho, ora prasik rasik blas to. Yo. Yo. Wah, ana anggota baru Mas Omas. Kowe ora kenal. Kenalan. Jadi apa tepek omboh kowe? Cewek. Lah, jaman nek kowe. Jaru kan nonton gua kowe engko. Wis ora apa-apa, seneng kok. Lanjut, lanjut. Iso gimana? Ayo. Wah. Kalau siji. Ono-ono alasan. Engko sapa meneh? Embung kae lho. Wong aku teko ge lunga malahan kok gething aku ndekan. Alas. Pusing, pusing e. Jangan pusing-pusing. Wes aku pusing to, Mas Anto. Kan ana aku. Iye. Bos. Eh, Bos. Lho, motorku bocor tambah to. Nggak mau lebih kok pasal pasal buka ya gunung aku itu lagi aku kan tambal ke ya tambal ke aku main neng acara klub motor soalnya aku gunung ya terus awamu kanu rano nih gua es sangger kok gua apa kanu ini nih kok guna aku saya tak tapi gua pice apa ya terus ini mu kita kan nopo cangca aku kena sejauh oh kau sedih mana kamu ah yowes aku nih yowes yowes ki tambal ke kok nyusul bayar rano neng klub ya oh yowes bos neng gua tak kanu yoser lah kau yowes Bapak
Lah anggota sih meh gabung ki ndi sejam semene katmu kok ra teko-teko ki. Itu kok ora. Tekan ndi to Sri wong iki asine? Lah piye mau tak WA jarine ya 5 menit kas. Gimana to cakai iki lho jenenge ra rumangsa senengane. Cek sabar. Sabar. Halo guys. Sepeda. Ah, niki ya. Nama aku Bablas, Mas. Ya, jauh lah. Ketompo apa ora, Mas? Mas. Lah kan mau jenengmu nggo motor. Tekan kene nggo pit iki lho. Motorku kok motor lho. Ini aku isin lho, ambil kue ngono iki. Kok isin aku ambil kanca-kancaku. Wis masuk ngono ka. Lah piye? Kono tekan karo kanca-kancaku ngono. Hei, hei. Tak jane nek ndi utek ora. Mbok yo mikir. Saiki piye Mas? Lah aku onone iki Mas. Ora iso, mbok ono iki mbok ono ora. Wong iki butuhe kan lepontor ora apik lho. Mas lu piye jancuk iki. Iki iki kosong ngono Mas. Kok acar wingi. Yo kuwi nyatane nek pengen gabung yo montor Mas. Ora sampit. Nang iki yo ora masuk blas to. Lah piye ka balik kono lho nangis. Besok di saiki ngene ka. Jarine kancamu apik-apik ora koyo ngene. Lah mosok Rasakan alasan. Nanya tanya rano kira rano. Cuma ngomong sing ora ora lagi. Tidak rano, nak ora ora. Lu naik. Nui. Ipin aja piye guys. Nah aku harus pergi ketua piye kemarin. Ipin aja. Aku tak kandu ni. Kue ki ramasok. Kenapa? Gua pita ke gua. Gua mulai kenal. Gua. Ya, angkat tangan. Kita rano remeh belas. Mana aku rano kita mau beli. Gua. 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 Kene, kene tak ada ni. Hari nak kira aku motor rasa itu rasa kemangi. Kau dah puas rasa di rumah kue. Aku kan Rene pengen tepat waktu tu kak. Soalnya ni sebenteng aku ke motor nopo. Pas balik kena, balik kena lah. Balik nangis kena. Tak nak sih masih betok dia bener. Balik kena. Kue sok rungu pura. Ya aku ngerti mas. Tapi kan dia orang ni caranya kena. Caranya kon piye, kon ini Sok iki nek. Ya, wes. Sopo kuwi? Terus. Wis kan mau to. Anggotane dhuwit to. Iki kok katono iki? Lho, lha kok kenal iki lho, Mas? Cek, kalem. Ana, Bos. Iki, Bos. Per boga pake mu. Lah sing kanca anyar ya iki kok mau kok teko-teko numpake kok pit dari meh gabung iki sapa? Iki, Bos. Iki yo anggotaku. Aku malu klub iki. Oh, klub iki Mas Yanto. Berarti awakmu ki cerita ambek aku grup klub-klub sebelah iki sing arep melu ni. Iya, Bos. Lha iki sapa? Lha iki mau berbak apa iki bosmu? Ayo ya lo. Biar. Bos gede iki, Bos. Lah piye to, Mas? Lah wong teko ngluwepit kok. Lha iki klub montore. Lah, masa? Yo, ya bukti. Aku ki nyileh iki montore apa gorene. Lah jarine mau ana acara penting kok. Acara penting gitu. Jipo ki. Jipo motor. Oke, kan mau. Heeh. Motornya bocor. Lah yo ki mau kan bannya bocor, aku dipil bosku mau. Ki masuk nang. Sampeyan mau lunga berarti juga motor iki. Iya. Ki bosku, lha iki mau bosku kok buka pano? Kok dipone kene mun opo? Penyak lah, ya teko-teko ora masuk kok gue pit kok. Lah iki malah pitku mau kok. Lho. Lah memang merana gue mentore sapa? Hah? Dengkol. Dengkol lek sendiran, lah yo dengkol kan namun apa? Kali bosmu kan dibel. Oh, kok jepung motor iki lah bosmu ngecelak. Apa lu ngono acara jadi? Eh,
Lho kene yo ora reti kok. Isine. Aku piye maksudnya sih? Bos, aku minta maaf, Bos. Ono seharusnya to. Oke, Bos. Klub motor kan yo menghormati to. Sama walaupun aku gusti. Tapi kan yo ngerti dhewe. Piye, kena ki aja ngono ta. Lah ngapurane to, Mas, Mas. Lah awak dhewe yo ora reti kok. Ora reti kok. Mau mangate yo kok. Apa? Ngundang wong yo aja dari segi materi. Lah biasane yo ngono yo. Eh, lah wong e ki Sri wae ngomongi yo ketepe ana sing gabung wong anyar ngono kok. Aku pengen ngomong karo awakmu, Kak. Piye? Seharusnya kowe yo aja ngono lah karo aku ning tangga-tanggamu kuwi. Kowe kan apik karo aku to. Bukan emang apa? Tewas neng klubmu kok malah aku bo nyanyi kau yang menunggu. Oh, yo bos, jamu sekenal ika sabun timur. Kalian tanda setelah aku begini. Oh, aku kenal ke pasti cek melu klub ini. Tapi malah ujung ujungnya aku malah gini kau yang menunggu. Seharusnya kau ika, yo jongon lah karena aku. Kamu kan ngerti diri tau. Selama ini awet cai awak duwes kadung kenal tes tuh. Giliran aku neng ngarepe kanca-kancamu neng klubmu iki tuh aku mbok malah mbok hina koyo ngene. Yo, maaf ya aku, Mas. Tak ngerti yo. Yo ngapurane, Mas, awake dhewe kabeh ki ora reti nang motor neng. Pangar opo sono iki kok anu pelajaran nganggo timi dhewe langsung ana ono apa? Pengen gabung iki. Ojo ngasih intinya aja ngasih mandang materi saya lah kalau dia di motor gak orang apa diterima saya ya wes lah kak gabung sama klubmu aku wes gak apa-apa mas tapi gak apa-apa gak apa-apa kan ini wes terima kasih tau kan udah dipaksane tau ini nganu kocok-kocok wes do ngapurannya lah mas merasa bersalah yuk ngapura ke rawak orang wes aku tak pamit mas aku ijono urusan lebih penting daripada ini. Terus mas, gabung mas apa mas? Mas, mas, mas. Tidak ada yang mau gabung mas. Mas, jadinya menungso kita mau keliru nih. Mas, gabung berapa mas? Gabung berapa mas? Kita anak kecil. Bener apa? Wis ngene ae, Mas. Tapi yo salah kabeh, salah kabeh, salah kabeh, salah kabeh.